pepasan bareng kowe nembang langgam renang njur aku nututi karo kowe aku senengane ora kangsen kok ayo witikno kepiye yo sing jenengane Petruk karo Gareng iki metu ning goro-goro iki luwes ning nggon adikan apa wae iso. Oh iki langgammu swarane iku sing mijil saka tlatah Nawungan Blingo. Mangunan karo Nawungan iki beda. Oh iya ning Mangunan tlatah Terong Dringo. Kudu Terong pokoke ya Dringo ngono wae. Kuwi garwane Mas Cahya Kuntet. Tak aran Cahya Kuntet, Cahya Kuntet. Yo Mbak Yu. Kangen karo suarane Mbak Yu ku siji kae. Gara-gara orang ngejak kangsen kuwi senengane. Ya mulane iki sing tanggap sasmita. Ayo adakane iki nek gara-gara kuwi mesti nganggo lagon dhisik terus suluk terus nganggo jeneman terus pocapan terus alon arireng. Ha iki ora alon banget kok iki. Ora yo ngono-ngono kok yo menyesuaikan waktune, menyesuaikan adakan. Wah, sowan meneh nang iki truk. Neng ngersane para pundalan sanak kadang sing lenggah ana ing patang pedukuhan. Patang pedukuhan nang ndi wae truk? Patang pedukuhan yo kuwi Sumur Muling, Wonorejo, Kragilan lan Klipo. Iki tiba sing kenggonan Sumur Muling ning daleme Buku utawa Ibu Sugiem. Gajeke awak dhewe sing ning Sumur Muling kene ora kleru wis ping pindho truk. Heeh, wis ping pindho. Biyen lakone nek ora kleru Bandaran Kresna. Biyen kanca-kanca ki saperangan yo melu. Melu kaya sing demung ki biyen yo nderek. Sopo? Mas Nugroho. Pernahe ponakanku kuwi. Kok ponakan? Ayo. Kowe iki rak purnane almarhum Ki Haji Sukito. Kok kowe iso matur nek purnane Ki Hadi Sugito mergo Ki Hadi Sugito kuwi duwe adi jenenge almarhumah Ibu Sulitri Ladi Wenggarwa dening almarhum Ki Tumarno. Oh ngono. Ki Tumarno terus nuli anak-anak ya kuwi Mbak Sri. Terus Mbak Sri duwe adi. Sapa? Dalyanto sapa Mbak Dang ngono wae. Duwe adi meneh sapa? Sugeng Pelo. Terus duwe adi meneh Nureta. Terus adi-adi Nugroho kuwi. Sesuk ya arep ngasta nang dineng Kaliwiru tanggal 23 Juli. Dinggo surat. Wae Kaliwiru ki sesasi wayangan ping pindho. Sing dinggo surat malam siji Suro tanggal 6 kuwi adiku Kiswan. Mergo arep ngundang aku wis isi. Alaris kok aku. Iya percaya aku. Ya dilalah tiba dulurku tiba ponak-ponakanku melu seneng aku. Terus tanggal 23 Juli kuwi dinggo mertu dusun Kaliwiru sing mayang Mas Nugroho kuwi.
Wah, apik kuwi wah. Cucut cabutan apik. Saiki awak dhewe nang kene iki nganu kok. Piye? Piye? Gandeng kanca-kanca mburiku kasing dalang-dalang. Batin iki mesti do batin kok. Batin piye? Bagong kuwi carane wayang rapik kok payu yo. Payu yo. Mesti do ngono kuwi. Lah piye? Lah piye? Ha iki kanca-kanca penabur iki racak desa mayang kabeh. Kaya ta sing ngantuk kendang kuwi. Ki Galih Prasetyo Galih kuwi. Sapa? Kuwi anake Mas Slamet putrane Pak Timbul ku tobutune Mbah Timbul ku mayang ya apik. Ngendang ya apik karo bapakne wae apik kuwi nek ngendang. Mayang ya apik. Terus? Terus. Sing laden aku. Sapa? Kempus. Jare Prastawa jenenge. Prastawa ki ra jenenge anu, wadanane. Nek asline jenenge Kempus. Kualik ya kuwi kualik ya. Mayang ya apik arpa cilik kae wo nek mulih jejak jejakane jan apik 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 sing ngasta senteng kuwi dasare mbiyen yo tau dadi juara siji festival dalang remaja tingkat nasional yo juara siji sapa Begawan Bagaspati ngawur ngawur Mas Bagas ketok cilik wo mayang apik cekelane apik resik nabu apa-apa ya apik nek ora nganggo setelan jutung wo gender karo adine adine sing cilik isih SD kelas 2 gender ya wis apik apa-apa apik sing tak semlang kene apa-apa apik nek kebakno sedan lho ya ora ngono rawitan kuwi pokoke tidak mengkhawatirkan sing gender apa ketok cendhek wayangane ya apik dasare ku yo terus dalang tenan sapa putune almarhum Ki Krusuk dadi penayo ponakanku kuwi sapa Mas anu Sri Kawan ya terus oke sing dadi dalang oke sapa sing ngenang bogrek mayang pokoknya apa-apa mongko penabu ya terampil saking terampilnya sore mau ini jangkau ini sarane baca lo bali kok terlalu biye ngendiono jangkau kuning kok sarane baca lo bali ini arah kerabutan kerabutan ayo apa ya apa-apa kreatif kok sebenernya gak orang seru jangan apa ya gak mau kasih nom-nom sing bunang baru ku ya sing nom sapa pahiran kok ngono kok enom sak kakangmu lho kuwi heeh matur nuwun Mas Pahiran karo sing ngasta girang sapa Mas Pancat Nyono sapa Nyono ngawur wae krawitane apa Puspa Denta Puspa Denta Puspa kuwi kembang Denta kuwi anake Kiswan ngawur wae kuwi waton jenengke wae pokoke wis nganti bola-bali awak ditabuh karo kanca-kanca kira-kira awak dhewe pas ora kang lan duwe kanca dhewe pas bareng-bareng cukup pasrah karo gale aku bengi iki ora madhaya aku pamplop seneng aku bengi iki ayo kancane wis disediani komplit le pokoke aku rembugan karo anakku gale kuwi kira-kira kancamu jalane pira semantan om komplain, oh beres, beres. Aku sana nggak sapa-sapa. Iya. Aku menggawa sinden gawan khusus. Gawanku. Iya, iya, dadi aku yang menanggung kuwi. Lah ladene. Ladene iki melu dadi bas kok nanggung. Tombok jare. Ah wingi rembugane kepisanan tapi aku malah rembugane sepisanan. Ya, sudane ya komplit. Sing mepet karo awake dhewe iki. Adikku wedok, adikku adik. Wis pokoke ketemu niki gandeng sak iso iki adikku ngono wae. Sopo? Mbak Anik Dianawati mijul saka Tlatah Klaten. Ya. Wimir ya kuliah. Kuliah neng. Isi Colo. Mula gelare Anik Dianawati SSN. Jejere? Jejere kuwi anakku wedok Mbak Bila Nandika. Ya kuliah. Kuliah. Neng ndi neng UGM ora kleru. Ora macam-macam di lona dadi manten kuwi. Sapa? Mbak Bila. Terus jajare? Jajare Mbak Bila kuwi. Anakku wedok. Anakku wedok Mbak Intan. Hargi Pramesti.
biyen yo sok melu aku saiki ndereke anakku lanang sapa ki Wisnu Hadi Sugito. Lha mbok menoh pas prai iki. Heeh. Jejere Mbak Intan anakku wedok mudul saka minggir Mbak Endah Wasita Ningrum. Kemudian yo sok ndarek awak dhewe. Jajare ndah. Saras 007. 008 kok 007. Kowe pernah isih purunanku mergo bapakne kuwi. Sapa jenenge? Pak Sutrisno. Kowe kancaku sekelas tur yo mbahne. Panjenengan Mbak Saras, Mbah Warsono kuwi pernah adine bapakku. Dadi kuwi nek nyeluk aku Pak D ngono. Oh ayo melu aku ke jaman isih cilik ngene kuwi ketok kaya ngono cendile wis telu kuwi boros men dipandhekani karo ibu ibu sapa Angelina Sumiem matur sembah nuwun pokoke diwet-wet yu disehat-sehatke dienggo ngomongi anak-anak bendo semangat ya merti dusun Kang Gareng Bagong. Sore mawis diaturake surat kurang-kurang sing baku awak dhewe uyung-uyung nderek nyengkuyung muga-muga dianane merti dusun iki warga sing lenggah ana ing pedukuhan Patang Pedukuhan Sumur Muling Kragilan Klipuh Monorejo kabeh pinaringan kabagas warasan rancak ngene padha makarya semulur persatuan dan kesatuan tetep kudu dijaga condang. Wah matur nuwun dening awak dhewe wis dipercaya nganti rambah kaping 6. Ayo matur sampeyan nuwun. Yo iso ngwektu sedilo. Tinggu bubuk apa? Ha nembang kok bubuk. Nang kene kon mlipur kon malah. Wah, dasare nang kene iki awak dhewe iki wis apal yo terus apal piye? Sore iki wah, sore jaman biyen penonton ora kaya-kaya ning Inggris. Ning kiwa tengen kene iki Inggris muni bar limbukan prung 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 prung. Ning yo awak dhewe nulis sing saperangan sing padha lenggah. Dasare bengi iki yo di-live streaming lumantar channel Dalang Sena. Ya. Malah iki siaran live rong pagelaran awak dhewe karo anakku Gading Tawukir. Ning mayang ning ndi? Ning Monosari yo di-live streaming ning kancane yo dudu warga Laras mergo warga Laras bengi lagi uyon-uyon. Terus Gading, kancane nganggo kanca-kanca sak kelas. Kanca SMK. Heeh, kanca SMKI. Yos, awak dhewe semaiti naskah pirang-pirang wis tak gaweke lakon pirang-pirang ya wis tak gaweke ayo le saya berkembang simbah mingkari ngeploki pokoke ya ya terus do keplok to ya ya matur sampeyan nuwun iki bareng goro-goro iki ana sing padha apa kuwi sing padha wi sapa wae tak wacake iki Pak Giono Mendiro Pak Giono Mendiro Pak Giono Mendiro iki sing wayangan awak dhewe nalika wingi tanggal piro ya nang Mendiro wingi aku nek duwite tak wis lali e tanggal wah pokoke malam Senin wingi pokoke nang Mendiro kono nang gone Pak Giono Mendiro ya WA Pak tak monitor dari rumah lho nyuwun ayun-ayun buka gunang ayun-ayun gobyok sing diarepe ya wis engko dipinangkan mbok siji saka meneh Pak Dukul Bono Raja meneh wis ra nyawer WA wae apa duwe teguk nyuwun apa sesideman ya ana meneh sapa nderek nyimak Dimas mugi rancak samdayanipun salam sehat saking Rakanto sapa ki dokter profesor Sukesno Mhum SSN MSN gelar akeh banget pokoke kakangku Mas Kisno sing wingi bar duwe gawe tak kirimi Mas laku Mas manut aku wae aja ngarani mergo nek ngarani mengko kancaku ndak tekan ngendi-ngendi mengko mergo panjenengan ki penganggit gending tok semak aku sing ngisin mengko Ya syukur muga-muga le darbe gawe gedeng wingi wayangan kadangku sepuh Ki Purbasmara wingi iso slamet sak kabeh. Amin. Wingi aku ya nyumbang rono. Nyumbang kok dadak dikandak-kandake kowe iki. Matur sembah nuwun Mas Kisna wis kepareng nyimak. Ayo diaturake. Iki penjenengane ngersakke lagu napa? Ya sing didhisikke sing saka penjenengane Pak.
Teguh. Teguh. Teguh sapa? Teguh piye ana slamet? Nanti kaya mantram-mantram kayak Teguh piye ana slamet. Sapa? Aku tak nyuwun. Ana ngersane Mbak Dila. Dila. Suwe banget ora nyindeni aku iki. Nek ora kleru terakhir ketemu karo awak dhewe nang endi? Nang Pajangan Bantul. Ayo Mbak Bela dipun paring ana bawa dandang kula sasi deman mangke dipun ha sing ngomong ki aku ra yo tanganku truk ora sing kowe utang adung ora. Oh mayang piangel to kandhane kok. Ayo, ayo Mbak Bela dipun paring ana dandang kula sasi deman mangke dipun dawaken langgam sasi deman. Yo, cekidot. Wiwitane ngopo? Ha wiwitane dirungokke sik, rasane tembang piye? Iki critane kepiye ngono? Tak rungokke. Wiwitane nderek sang pekik tekse melu juragane dalang sing bagus. Terus? Terus? Tegese kuwi ana seni mati nom melu juragane terus suwe-suwe ngopo? Ya ben dibacuke dhisik tembange. Sowan menyang kutha gedhe. Tegese kutha gedhe iki ukuran 36. Kuwi beda artine karo kutha gedhe ya kowe iki. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ini aku suatu saat ya kepengen ngejak Mbak Bela aku ini nganggur tak aturi mesti pas ora seloy. Ayo nek piye koyo ngene mesti laris banget. Ora meng Mbak Bela sindan nom-noman ku sak wah dolaris kabeh. Aku ki nek weruh status e anakku saras ki wah. Belok tenan kok awan. Bar neng Dlingo terus neng ndi? Terus neng Parangkusumo. Ngopo? Maksudnya ki piye ya campur sari bar neng Parangkusumo terus neng Sleman. Wah, jadwale do penlu-penlu. Bengi terus lanjut wayangan. Tenan. Terus? Terus meneh jadwale. Lanjut bengi ki ngeroki Nanang. Jandol laris. Anakku Intan yo laris. Melu sapa-sapa Yuna Selendra kuning kang saking bukir. Aku jari nang kene iki sing tak kangen iki Yusumi. Apa kuwi jineman Mendes ning kira-kira mlaku apa ora? Anak kira-kira ora jalan ya. Diganti Udusumi sapa? Jakmi. Ayo Mbak Bila. Lagi flu, lagi pilek ke suaranya kaya ngono. Mendiang naik orang flu. Orang taya. Ampun pak, mungkin kecedet male. Kecedet nengko bandi benake.
Kowe sak remenake ngono ta. Aja aku. Ayo Mbak Bila, Bila. Ning wasis besok kapan-kapan nak selongono tak aturi tindak yo Mbak Bila yo. Insyaallah. Onten sing ngeterke to? Niki wae mboten. Lho. Hayo nuno salah sawijining para ndara yoga kuwi. Asal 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 aja mbuyang bugrik. Aja mbunceng bugrik. Lah ten apa? Kae ketoke meneng-meneng. Dihanyutkan, menghanyutkan lho dihanyutkan. Dihanyutkan. Dikenter ke kali ya tadi. Mbok menawa. Anggung romarang rang bendoro. Ngati-ati orang kok kena omong. Iki disiarke secara live dan langsung. Ayo live yo langsung kowe iki kok. Ayo. Dia sulestio pijer ngincang ake alis. Ini tumben sing nyaron kok orang suarane sapa? Wahyu Wicaksono. Dek ben aku mayang nang gunung kancane yo iki. Salah dapukan. Tapi aku dunia iki nyaran kok dipasang nang slentem. Aming durung abdong apa ae. Terus tak onekke. Aku nyante kok Pak sing penting sago kok mbuh bener mbuh. Ayo jenenge bluput kuwi. Ayo ora apa-apa ajar kendel Mas. Mayang apik kaya nabuk yo ajar. Ayo nok tibake ning padane terus lancaran Mas Galih. Yuk. Sekidot. Terus tresno sesideman. Ayo Mbak Bila dibaduke nang langgam jati-ati. Sosi demah kok jati-ati. Luwe becik patenana timbang. Yo Mbak Yu. Luwe becik patenana timbang perpisahan. Meringkiakan selesia tak orang nak rapuh saya karo sing ndang kowe ngendang wae. Milih mayang karo ngendang. Nang tulung tak kedek tok dang tok tak dang tak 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 tulung. Hi. Ceng ceng tak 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 tak. Tak sapa ya? Ayo Mbak Bila. Ayo Mbak Bila. Liwat kincang angin. Rakyat ku tak berat.
Yang nyenengke pokoke iku kanca iki. Kelok tenan. Aku iki gumun karo sing ngendang ku yo. Wah. Trampil tur yo rapet, rapet. Oh bojoro bapakne yo. Piye? Piye? Bapakne iki apik nek ngangkleng tok. Nek mengleng iki antarane bapakne karo anake iki padha persis, persis. Awang aku dhewe nek ngendang yo mengleng kok terus. Awi tekno sakrah yo. Ayo, ayo. Ngendang tajem iki sapa? Tirwa Mas Nugroho kae. Abi, arung tau ngendang, tau ngendang. Ayo, Mbak Yu. Ayo, Mbak Yu. Urip ana kutha gedhe. Mari iki dingdangduke tipis-tipis bajeng gawe pop nyambut gawe. Neng yo disegerke nganggo dangdut tipis-tipis ben sing ngendang jaepok ku yo nyambut gawe. Rugi le. Ngebon ngebon jaepok saka Jawa Barat saka ngendi kuwi? Saka Cibaduyut kula jenenge. Apa kuwi? Ora muka gandeng saka Cibaduyut sing ngendang jaepok kuwi jenenge sapa? Citraksi. Pengedrame yo apik. Sapa? Mas Apri. Mas Aprek, monggo kuwi nek ngendang apa kuwi nek ngedram iso ala versi Seka. Seka. Seka Sentolo. Tegese omahe Sentolo ora kok Seka dram-dramane. Ayo nagi janji. Nagi janji apa? Jare Kang Gareng mau sing dikangeni Mbak Yusumi suwe banget ora krungu jineman Mendes. Ha iya, dadi alus yo dicaosi, sing rada gumyak yo dicaosi aja lali Pak Giono iki. Mengko ngresake ayun-ayun. Ya, saras ben dandan dhisik mengko ben joget ayun-ayun. Watena suwe banget. Patete songo. Na. Ayo Yusumi. Serawang.
Nah, kene iki ngene yo. Coba arep wis sepuh kae coba iso mendesah ora? Mendesah ora. Ae. Lae. Sorayu, sorayu. Ae. Ngono yo. Nah. Neng deneng tak kung tak kung tak kung. Ayo yo, ayo yo. Akarya sesame Sri gampang kendel wae Mas. Sing penting melu aku watone seru. Padokane melu aku iki to Mas, rasah wedi-wedi, rasah minggrang-mingring, pokoke melu aku iki lucu ra lucu sing penting guyu. Heeh. Yo, Bu Sumi. Dasar lencer kuning nemu kering. Neno neno pindah masih naang le didengi dia suwa anem ya yuk kewes ketek tulung tak kedet saya kenas ngono kok Yusumi. Mulane nang dina endi terke karo Mas Cahyo. Cahyo sapa? Ha Cahyo kuntet ki mau. Ayu, ayu ning wanita. Tetep tulung tak kedet, tak tak tulung tak kedet, tang tulung trantung trantung. Yo. Ayu. Ya kendangi kutum ya bisa beda kebece lan Allah meladen waspada jelali mereng bebaya prayo ga awas kene iki permainan sinden karo sing ngempul. Nano nano gig gung kok gig ayo kempule saka wesi kok ya. Nano nano gig yo kaya ngapa sing ngempul sing tatas apa ora. Mendes kenes wah, ayo kumpulane tatas ngono. Wah. Kok terus wis-wis le nuthuk terus nganggo pukul besi. Neno nano neng nendet dang tok dek dang hita hita tetulung. Ayo Mbak Yu. Trekel nguci wate duh indah prakase sinangling kapribadane nano nano terus Mbah Nuwun Mbak Yusumi wis diberkahi jineman Mendes pokoke diwet-wet disehat-sehatke
iso tutuk ngomong putra wayah terus iso ngomong-ngomongi adik-adik sinden. Kuwi mbiyen awak dhewe jaman nalika samono sing sok ngembani ya Yusumi kuwi karo siji sapa? Yutriamin. Ya. Yo minangkani pamundutan meneh. Diwalik pelokne Mas. Iki Pak Giono ngersake ayun-ayun gobyok dikompleti sisan pokoke ben kaya uyon-uyon sisan. Ampun rasa wayangan uyon-uyon wae reng. Ayo nek pamundutan iki saka buka bonang rak kaya uyon-uyon to. Ayo raketan sithik dikompleti. Wirama siji raketan mung sak rumpakan terus bablaske langsung neng irama telu. Terus mengko langsung gobyok, bar gobyok langsung rumpakan. Tansah ngayun-ayun kayung-yun ngono kae. Terus tengah-tengah dindeke, ben rata dibawani nganggo langgam. Upamane kaya langgam yening tawang ya kena, nyidam sari ya kena. Pokoke manut karo ibu-ibu sinden. Buka bonang Pak Pairan. 6 + 6 8 + 6 8 + 6 romalu kuwi grompol ya reng grompol. Ayo Mas Pairan supaya akses. Ring rung rung. Langsung rumpakan Mas. Yik yo dentung. Seru gambangnya ya apik. Wirama telu Mas. Tak dendet tak dendet. Ayo buani inden. Yeah.
ngene iki rak jenenge iso komplit. Terus nggon rumpakan Mirama siji mawono, terus diwiramake telu yana. Kok nganggo deg-degan ben komplit sisan diweni selingan. Karepmu langgam. Ben rata kabeh ya ben nyambut gawe. Terus karepmu tahun jaman apa kuwi jaman Covid mbiyen jaman Corona mbiyen Mbak Endah karo Mbak Saras nek kelingan ya melu sowan rene rampunge mbiyen jam 1. Kelingan to Saras? Nah, kelingan mbiyen wis tau sowan rene saiki genti sing suwe ora krungu suarane iki anakku sing saka Mrebah. Sapa? Wahyu Krisnawati karek Mrebah, tanggane Wahyu, tanggane Wahyu. Sapa? Mbak Intan ning saiki wis diboyong ning Wates Kulon Progo. Oh ya. Kula nyuwun dibawanono sinom mangke dipun dawaken langgam yening Tawang. Bawane sinom. Kaya ngapa? Mbak Intan Hargi Pramesti Bathara Guru. Iki nang toyan dadi primadona iki. Heeh. Sapa sing ngefan banget karo ku? Pinggul. Heeh. Ngawur wae. Aku mau rada kaget, kaget piye? Bareng anake metu siji kok saiki awake rada jeblok kaya ngono. Oh, kaya ana sing muni kabeh ngerti apa kowe? Yo. Kira urung-urung ting apa gender aku apa kowe gender wae ora santa kon war tane reki sitik wae nyuling ki sitik-sitik wae ning mengenang. Harus janji, terus janji ku eling. Elok pokoke anakku galih bengi kile golek sinden apik-apik dasare yo duwe power kabeh. Aku jane leh gawe rego karo aku kempuran kok leh. Sesuk meneh tok undhake aku gelem nek kancane ngene iki. Sesuk nek ndo waluh dadi rembuke le kanca iki meneh. Berarti mengko tambahi nggih, Pak. Tambahi donga, heeh. Kah tenggale. Ah wis tak pasake galih kok pokoke. Aku ngertine kali mayang ngono wae. Kuwi nek apa gelem jumeneng ngono wo nek juga yo ngedap-edapi kuwi. Apa kowe weruk aku ki nek dong pas ora gareng kae yo sok nonton anakku Wisnu walah iki. Intan joget karo Bu Prastiwi jane sok setel. Kaya apa? Kaya sekrup karo baut. Nimas ingsun mereso sing joget kuwi heeh sapa Intan heeh terus Deni heeh terus Yupras sing dienggo bom-boman sapa Sur Tanah heeh Sur Tanah kok Sur Tanah Senak Senak
Wih, lah sapa nyuling karo nyanyi aku apa ya kae ya? Tangis ing tias lan tenipe dengere mula ayo no dilanggam ke sisan banjir ngoke karo sing kagungan wayang gamelan sapa Mas Pur Puleng kae ayo banjir ngoke begawan jembawan kae meno Gamke wiramane ya rapet ngene iki. Sing gambang seru, ora apa-apa. Arep cengkok ora cethol ning sing penting seru. Ayo Mbak Intan. Suwuk wae Mas terus bacutke kembali neng ayun-ayun. Ya terus gobyoke. Kok nek dadi piye? Kowe rasa lucu kok kalah karo Mas Wardudi mau. Terus manuwun Mbak Intan, ayo arep suwira nang awak dhewe sing penting iki tetep jaga kesehatan. Neng kono yo laris, neng kene yo sing didungake yo kabeh iso mlaku. Kembali neng ayun-ayun. Ya, ayo balekke neng Buani, ayo Bune. Ayun, terus gadek gobyok, rampung gobyok mengko entek go aja disuk neng terus dikurke tansah ngayun-ayun. Dadi uyon-uyon komplit. Pirang yuta nek uyon-uyon komplit reng 5 yuta. Ayun. Ayun. Ayun kula. Mas. Ayun. Tandang dulu tandang.
Ayo Mas Sopo nyolo girange. Tulung ngresak kowe kok ya ayo-ayo ya kudu komplit ora kan wong ngresake buka bunang ayo ya ben aja nganti gelo penggalihe wong iki ya bar nimbali awak dhewe sak kanca nang mendira wis dadi ciri khas truk reng heeh piye nek wancine Bagong sing nembang kudu do lekas tap-tapan mergo nek Bagong ki senengane buka celuk dadi sinden ya kudu siap kanca pengrawit ya kudu siap luro cinema luro ci aja ninggal aku tri mambunceng wiwitku ada tanggap terus apa mana saya tak golek dangdut yang
padat enam ki apa ngono? Sing kira-kira kur. Apa? Sik mikir ngene iki sing kira-kira padat enam ki apa? Langsung buka kendang. Jaipongane ben nyambut gawe apa? Si kucing, ayo dadi. Cek kendang, buka kendang. Aja ngece, terus goleki kucing, terus goleki patete songo nganggo slendro. Mergo ngerti-ngerti wis jam 3. Iki tak ndangdune nak celukane rak yo do tanggap tetepan slendro lho ndangdute apa? Ngen angin mangi dit miler. Yeah.